tiyang ingkang sempurna keimanane niku namung wong-wong sing padha iman ing Gusti Allah lan utusane saeise iman marang Allah lan iman marang utusane dheweke banjur babar pisan ora padha mamang oleh berjuang memperjuangkan agama nipun Allah subhanahu wa ta'ala kelawan jiwa lan ragane termasuk bandane lahir lan batine ingkang sedaya kalau wau kanggo bela agamanipun Allah Yo wong-wong sing kaya mengkono iku termasuk golonganane wong sing temen imane.